Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Halo. Piye kabare kabeh? Pripun kabare? Saya apik kabeh kan? Nah, seiling ambek Ustadzah asmane Ustadzah Septi ya. Ustadzah Septi bakal ngancani awakmu kabeh ing sinau basa Jawa. Nah, sadurunge Ustadzah Septi bakal ngenalake bukune. Nah, ing kelas 5 iki buku basa Jawa sing bakal kita gawe yaiku iki. Di kelas 5 ini buku bahasa Jawa yang akan kita gunakan yaitu ini. Kita bakal gawe buku Gladi Basa Jawa. Nah, sampun siap kabeh? Sampun siap sinau kalih Ustadzah Septi? Ayo di lokasi ya, diwiwiti ya. Nah, ing dina iki kita bakal sinau basa Jawa tema setunggal, tema siji, wulangan siji. Dadi sing bakal kita sinaoni yaiku tema siji, wulangan siji. Tentang apa yaiku? Nah, wulangan siji iku bahasane yaiku tentang barang-barang ing sakupengku. Temane yaiku barang-barang ing sakupengku. Artine barang-barang di sekitar kita. Nah, apa wae sing bakal kita sinaoni? Nah, ing ulangan iki kita bakal bahas yaiku bab teks narasi. Nah, teks narasi. Ustadzah yakin awakmu kabeh wis nate sinau tentang teks narasi ing kelas sadurunge, ing kelas 4. Iya, sampun ya. Teks narasi iku apa? Nah, teks narasi yaiku teks kang nyeritakake ngenani rerangkening kedadean kang disusun kanthi urut adhedhasar urutan waktu kedadean. Nah, dadi poine utawa ciri-cirine ning kene ana kedadean. Lek nyeritakake teks narasi berarti kudu ana kedadean kang disusun kanthi urut. Dadi kedadean ke mau disusune utawa diceritakake iku kanthi urut. Adhedhasar urutan waktu kedadean, berdasarkan urutan wektune. Dadi ciri-ciri narasi iku yaiku sing pertama sing diceritakake iku tentang kedadean utawa kejadian. Nah, kedadean iku mau diceritakake kanthi urut berdasarkan utawa adhedhasar urutan wektune. Nah, iku ceritane apa pangertene jenenge teks narasi. Ustadzah yakin awakmu kabeh ing pelajaran basa Indonesia, bahasa Indonesia uga wis nate sinau bab teks narasi. Ya toh? Semuanya di pelajaran bahasa Indonesia juga sudah pernah belajar teks narasi kan? Sama, intinya podo, cuma bedane awake dhewe utawa kita sinau nggawe basa Jawa. Jadi Ustadzah ulangi maneh, ing teks narasi sing diceritakake yaiku kedadean sing diceritakake nganti urut berdasarkan urutan wektu. Nah, saiki mlebu nang titikane utawa ciri-cirine teks narasi. Apa wae ciri-cirine? Sing kapisan yaiku sing nomor setunggal yaiku ana kedadean.
Njeritakake sawijining kedadean, yang diceritakan sebuah kejadian. Banjur nyoto kedadean iku mau bener-bener dumadi utawa ora mung imajinasi. Jadi lek gawe teks narasi iku kedadean sing diceritakake ya kudu bener-bener kedadean terjadi. Gak boleh cuma ora oleh cuma angen-angen nang pikiranmu tok, gak oleh cuma imajinasi, harus nyoto. Next. Urut waktu kedadean, cara nyeritakake urut. Ya nggak boleh nggak oleh mencar mrene mencar mrono di bolak-balik, nggak oleh, kudu urut sesuai dengan kedadeane. Next. Paraga, ayo apa iku paraga? Nah, paraga iku tokoh. Paraga, sudut pandang lan latar. Kudu ana iki. Paraga, sudut pandang lan latar. Keterangan ngenani paraga, sudut pandange lan latare dijelasake kanthi cetha. Cetha iku apa sih? Cetha iku jelas. Jadi penjelasan tentang tokoh, sudut pandange, latare iku kudu jelas. Nah, dadi ana pira iki ciri-cirinane teks narasi? Setunggal, kalih, tiga, sekawan. Ono 4. Kudu dieling-eling. Iso kita lanjut? Bisa ya? Yuk lanjut. Nah, saiki awake dhewe mlebu nang struktur teks narasi. Strukture apa wae? Struktur iku apa? Struktur itu isine teks narasi iku bentuke iku kaya apa? Nah, sing pertama atau sing kapisan yaiku ana pembuka utawa orientasine. Jadi kudu ana kalimat pembuka atau kalimat orientasi. Sing nomor kali yaiku ana pasulayan utawa ana komplikasi. Nah, ana komplikasi. Orientasi, komplikasi. Sing nomor 3 yaiku ana pangudara prakara utawa resolusi. Dadi kudu ana resolusine. Sing terakhir nomor sekawan yaiku koda. Dadi struktur teks narasi ana sekawan ya ana 4. Pambuka utawa orientasi, pasulayan utawa komplikasi, pangudara prakara utawa resolusi, sing kepapat koda. Apa wae ya iki pengertine? Nah, yang pertama pambuka utawa orientasi. Pembukaan, orientasi. Yaiku ngenalake paraga. Mau apa paraga ayo? Paraga mau tokoh. Yaiku ngenalake paraga utawa tokoh lan latar. Nah, latar iki ana 2, latar wektu lan latar panggonan. Latar waktu dan latar tempat. Nah, dadi nang bagian pambuka iki mau kudu jelas paragane sapa, latar wektune kapan, latar panggonane ing ngendi. Jadi harus jelas paraga dan latar waktu dan tempatnya harus jelas, kudu cetha utawa jelas. Sing nomor kalih yaiku pasulayan utawa komplikasi. Nah, apa iku komplikasi? Bayangno wong lek sing sakit, orang sakit komplikasi berarti dia punya masalah di tubuhnya. Padha. Pasulayan utawa komplikasi yaiku perkara utawa masalah. Nah, masalah kang diadepi dening paraga utawa tokoh. Jadi ing pasulayan iki mau muncul masalahnya sing diadepi oleh paragane mau. Sing nomor 3 yaiku pangudara perkara utawa resolusi. Resolusi iku penyelesaiane. Yaiku cara kang digunakake dening paraga utawa tokoh kanggo mungkasi prakarane. Dadi resolusi utawa pangudara prakara iki cara yang digunakan tokohnya tadi untuk menyelesaikan masalah yang dia hadapi. Itu namanya resolusi. Sing terakhir yaiku koda. Koda iku apa? Yaiku owa-owahan sifat
tindak tanduk utawa tingkah laku kang dumadi marang paraga lan patuladan apa kang bisa ditiru saka crita. Koda iki lek ning bahasa Indonesia padha kaya amanat. Jadi pesan moral apa? Pesan morale apa sing bisa kita ambil? Sing bisa kita petik saka cerita iku mau. Patuladan iku apa sih? Patuladan iku contoh. Contoh sikap apa sing iso kita petik saka cerita iku mau. Nah, jadi awake dhewe mau wis sinau sing pertama titikane teks narasi ana papat. Strukture teks narasi uga ana papat. Kudu dieling-eling. Nah, saiki yuk lanjut. Nah, awake dhewe saiki mlebu nang tuladane teks narasi. Tulodo iku contoh. Contone teks narasi. Nah, iki contone pembukaan nih, orientasi nih kayak ngene iki. Yuk diwaca bareng-bareng karo Ustazah ya. Setunggal, kalih, 3. Dina Jumat sore, Heri tuku buku cerita ing toko buku. Buku enggal dilebokake tas terus digawa mulih. Bubar magrib, buku cerita diwaca nganti entuk sak tengahe. Sakitar jam 09.00, Heri ngantuk. Buku cerita diselehake dhuwur meja lan enggal ditinggal turu. Nah, hari Jumat sore Heri beli buku cerita di toko buku. Buku dimasukkan ke dalam tas terus dibawa mulai pulang. Bubar magrib, setelah magrib buku cerita dibaca sampai dapat setengah, dapat separuh. Sekitar pukul 9 Heri ngantuk. Buku cerita ditaruh di atas dhuwur meja, di atas meja lan enggal lalu dilanjutkan atau ditinggal tidur. Nah, ini pembukaannya. Pembukane orientasi ceritane mau. Banjur saiki mlebu nang pasulayan. Nah, yuk diwaca bareng-bareng. Esuke Heri arep nerusake maca ceritane buku cerita basa Jawa kasebut. Besoknya Heri mau meneruskan membaca cerita buku bahasa Jawa tersebut. Buku cerita ing dhuwur meja ora ana. Ayo apa iku? Buku cerita ing di atas mejanya tidak ada loh. Bukunya hilang. Nah, ini kan mulai muncul masalahnya. Prokorone mulai muncul, masalahnya mulai muncul. Iku bukunya ora ana. Heri bingung lan wiwit goleki buku cerita iku. Heri kebingungan dan mulai mencari buku cerita itu. Heri tumuju meja ruang tamu. Heri menuju meja ruang tamu, terus menyang meja ruang tengah. Lalu ke meja ruang tengah, lan pungkasan menyang meja belajar ing kamare maneh. Lalu ke meja belajar di kamarnya sendiri. Heri jibek banjur pasrah. Heri pasrah bingung wis nang endi di mana bukuku tadi? Bukuku mau kok ilang. Nah, itu jenenge pasulayane, masalahnya mulai muncul. Nah, saiki awake dhewe mlebu nang pangudara prakara utawa resolusine. Kurang luwih jam 8, ibune Heri kondur saka pasar. Sekitar pukul 8 ibune Heri pulang dari pasar. Heri enggal nakokake marang ibune babagan buku cerita sing ilang. Heri lalu menanyakan ke ibunya tentang buku cerita sing ilang mau. Yang hilang tadi. Ibune mangsuli yen buku cerita kasebut disimpen ing lemari buku. Nah, iki mulai mlebu penyelesaian masalah. Ternyata bukunya ora ilang, nanging disimpen ibune ning lemari buku. Nah, iku jenenge resolusi. Mulai ada penyelesaian masalah.
Banjur nomor sekawan yaiku koda. Iki lanjutane. Ibune kuwatir yen si buku dijupuk adine sing nembe umur 3 tahun lan banjur dicoret-coret koyok pengalaman sing wis. Ibune kuwatir kalau buku itu diambil sama adiknya yang umurnya berapa adiknya ini? 3 tahun, 3 tahun. Lalu dicoret-coret seperti buku-buku yang sudah. Jadi itu amanate apa? Kalau menempatkan barang jangan sembarangan, ben gak diambil adike, ben gak dicoret-coret. Nah, aku mau tuladane teks narasi. Sampun jelas ya? Nah, alhamdulillah lek sampun jelas, saiki tugasmu saka Ustazah Serti ana buku paket halaman 6, kaca 6. Nah, kaca 6. Gladi kompetensi telu mangsuli pitakon. Nah, iki sembagian iki ya. Nah, sadurunge nggarap sing pertanyaan iki utawa pitakon iki, awakmu kabeh kudu maca bacaan teks narasi sing ning halaman gangsal, kaca gangsal. Ning halaman iki. Judule Ayo Dolanan Layangan. Iki kudu diwaca dhisik, banjur lanjut nggarap sing halaman 6 iku mau. Nomor 1 sampai gangsal. Nah, mengko hasilnya ngerjakno iki mau difoto banjur dikirim menyang Google Form. Engko untuk linke, kanggo linke Ustazah bakal ngirimake. Ya, jadi kudu digarap, difoto banjur dikirim menyang Google Form. Nah, alhamdulillahirabbil alamin, awake dhewe wis rampung sinau ulangan 1. Ustazah pesen tetep sinau ing omah kudu semangat ya. Ustazah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.